1.000 nduk. Wah, gila. Nerokne. Setuju toh? Setuju? Pokoknya iso nerokne Mas Bercil. Setuju? 100.000. Wah, 100.000. Duwe mbae sangkil. Nyilih-nyilih sik karo bapak kepala sekolah. Aduh. Ngomong ngono. Oke, luar biasa. Gampang aku ya gampang. Sik kowe sik ya Dik ya. Engko anu tak tukoni pulsa 5.000 ya. Pulsa 5.000. Piye tarine Mas Bercil? Tarine enak luar biasa. Okay. Coba kalau yang vokal. Oke. Nadanya bentar. Lagunya apa? Lagunya apa? Pengen lagu apa? Lagunya. Oke. Lagunya pada hari ini. Urung aku. Jadi judulnya lagunya. Lagunya apa? Lagunya waktu itu ugo-ugo. Tapi Uga-uga. Coba saya ingin tahu. Ya secuplek lah, secuplek aja, enggak usah anu semua. Apa? Uga-uga itu pakai gamelan apa pakai musik? kalau paduan suara kan Oh, enggak pakai apa-apa ya? Oh iya, saya suara 1, kamu suara 2, Kundat suara anjing bisa ya? Bisa aja suara. Coba. Apa dia? Jaluk mie goreng. Engko. Nyanyi malah jaluk mie goreng. Coba. Suplek ya. Cuplek. Siti ya. Lendi maning raino bengi abot nyariko Teng. Coba kedang ya, Wak. Iki kon nyanyi, awak mesti nari, Duk. Mesti nyari, Duk ya. Ade sing nabu. Ya, sing nabu. Ayo. Sing mau wae, ora apa-apa, sing mau. Kau tok tak tok dulu tok tak tung tok tok tak ting tok tak ting tok tak tok ting tok tak tok tak ting tok tak tok ting tak ger tok tak tok ting tok tak tok ting tok tak tok tung tung tak ger tak tok ting tok tak tok ting ting tak ting ting tok tak ting tak tung tung tok tok tung tok tung ting tok tak tok ting tak tak tok tak ting tok ting tak tak tok ting tak tak tok tak ger tak tok tung tok tak mari kene mandek yo. Dingtok tung tung tok dingtok tak dingtok blak tung blak no tak dung tung tak terus tung tak tok dingtok tak ding tak ding tak tak ding tak ding ding tak blak tung tung blak ger kowe nano kancane lambene lho bosok karo Mas aku. Wong Luar biasa, piye komentar? Bingung ketutne. Ketutne kendanganmu bingung lho. Lah piye kendangan Banyuwangi? Komentare piye? Komentare. Luar biasa, tepuk tangan untuk adik-adik yang bisa di depan. Nanti pulsanya di belakang, Om di belakang ya. Silakan duduk kembali, luar biasa. Wah, istimewa, Bos. Istimewa, murid kene istimewa toh. Istimewa Dewi sama Vindi. Dewi sama Vindi, monggo. Loh, apa kok sombong ngono? Nembangi sing apik, nadanya Dat kalau nyanyi apa Dat? Oh, tak nyanyi bahasa sing senengane tradisi bareng tradisi. Oh, tradisi juga bisa. Ugo-ugo. Ada Grazaga. Iya. Semua A mayor. Iki lek cah nom-noman mesti seneng. Ah ya, nyanyi. Dulu ku kau benci, padane kontol aku mbok keploki Mas aku. Endi Kundat mau? Tat, lho tat. Apa? Tat. Iki aku ning kene. Golek. Dulu ku kau maki.
kau hina, ku kau benci. Dulu Kau injaki alah kok dek koyo ngono to bocah iki. harga diri Kurang ajar men. tak sempurna. Akan ku buktikan. Apa tak buktekne kalau saya itu bisa Wah, wah. Ini kisah. mendahului kamu. Kurang ajar. Lho. Aku ketemu lagu ki koyo Gedem-gedem. Ya udah. Ya udah. Nyapa Wis Apa? nyanyi lagu. Ya apa? Ya apa? Iki ancane kisah nyataku yo. Ya aja nangis to. Kowe mbiyen di ngono lho, Dret. Ya aja nangis. Kisah kisah Jajal kowe sing nyanyi, aku sing puisi. Kowe ben iso marem atimu. Kisah nyataku sejak zaman SMP. Ngono ya. Aku kan arek endek. Tadi selalu dibully karo kanca-kancaku. Alah cebol ngono ya. Arep rono ngalio minggiro. Kayak ngono. Kowe dudu sak kelas karo aku, dudu sederajat karo aku. Kok anake wong gak duwe dia. Kowe ra duwe anak ora duwe. Sampai saiki kere. Masalah. Piye carane iso sukses ngono kuwi? Lah nyapa? Carane iso sukses ngono. Ya doa dari Bapak Ibu dong. Sudah ya. Lho wis ditungane? Sudah. Sik Bapak melarat. sudah, ibu sudah. Kok iso koyo ngono to keluargamu ida? Coba. Dulu Aku apa? awakmu puisi. Puisi. Sing karo ngenes karo nangis ngono lho. Oke. Dulu ku kau maki, Direken apa? ku kau hina, Aku diam kau saja. benci. Aku tersisih dari teman-teman yang ada di sini. Dulu Kau injaki kau injaki, aku diam saja. harga diri Meskipun harga diriku jatuh, aku tak mungkin mau mendekati kamu lagi. Tapi sekarang aku lawan, aku pasti lawan kamu. ku buktikan Aku buktikan kemampuanku. tak Ye, berhenti. pacarku ayu toh timbangan awakmu. Akan kubuktikan. Ku buktikan Iya, aku mau hina tapi sekarang gak bisa bro. Ku dibully. Aku dibully gak apa-apa. Yang penting jangan membuli keluarga. Akan ku buktikan Akan kubuktikan kemampuan. ku lawan, Akan kulawan kamu. tak berhenti. Tak berhenti sampai di sini. Akan Iya tapi saya aku lawan, aku lawan nih loh. aku berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti. Tak berhenti di situ saja. Alah. Iki jarene iki. Kowe iki jane iso apa Aku ora? kisah ngeresapi tenanan kuwi. Mau meresapi Kuwi kisah nyata tenanan. Kisah nyata, kisah Yo, nyata. Aku jaman sak mono. Kita- Aku arek endek biyen jaman SMP nak dulu ngene iki. Wes ngalio. Ngono ya Dad. Wah, jangan dibully cok aku ngono. Tapi ya enggak apa-apa itu dulu kalau sekarang. Tapi aku diam. Diam itu dalam perjalanan untuk membuat mereka diam. Oh siap. Gitu ya. Iya. Mas Akbar. Pripun? Niki kan niki kali niki sak niki. Ya. Putih sebutin niki. Ya Dik niken dulu di dahulu. Niken ya? Iya no. Yuk bareng-bareng masih bersama Dek Niken Salindri. Langsung spotnya yang luar biasa. Rang-rang gitu ya. Heeh. Mangga. Masih ber-
salintri. Saiki wis kelas 3 SMA. Jebul gak anu tok si HP tok sing delay lha iki delay saiki. Wong wis rampung wis joget ae ya delay. Biyen cilik amene. Iya ampun, ada Om Kuntet. Hei. Om Kuntet. Nduk, Nggih, pripun kabare? alhamdulillah aku baik. Iya, Saiki pun kelas pinten? aku sekarang kelas 1 SMP. Aduh. Iya, gimana kabarnya Om? Alhamdulillah Kuntet? sehat. Alhamdulillah baik-baik saja dong, cipikan-cipiki dong Om. Iya. Jane cah cilik, Tet. Cah cilik ra ngerti. Ya. Oh Om Kuntet, tadi kesini jam berapa Oh, tadi? tadi kesini saya itu perjalanan dari Blitar itu jam 8. Karo Oh kowe jam padha. 8. Karena ada kemacetan saya terlambat. Oh begitu di situ tadi ya macetnya Iya, di apa itu di podo ume. lampu abang hijau Ya, itu ya. lampu bangso itu. Iya loh. lampu bangjo. Ya, gimana jadi Tadi udah makan ya? Alhamdulillah. Udah makan. Sudah siap-siapkan oleh panitia. Oh iya Ada di tadi sini. ada nasi kotak. Ini kan sudah makan. Aku sudah makan. Waduh, sekarang semakin besar, semakin Iya, pintar, semakin makasih. cerdas. Kan ada tak percaya juga. Iya. Gimana tadi udah? Itu kan tadi naik mobil kan? Mobil macet, Nduk. Oh naik mobil Makanya macet perjalanan saya tadi. terlambat. Iya. Ayo tak cowokot lho tanganmu kok Susi. Lah kok aku mau diliwati tok. Ada di terminal aku. Ya ampun ada caprocel. Ya ampun ada caprocel. Aku gemes deh. Gemes. Gemes loh. Wajahnya gemes. Ngapa? Rene. Bocah iki gendeng Susi. Gendeng piye? Harus dibawa ke Lawang ini anak ini. Itu namanya kangen karo awakmu pirang-pirang ini wulan, pirang-pirang ini tahun, nek 2 tahun toh. Iya. Ora cedhok awakmu iki saking kangen nih. Saking gemes. Pas berjaya. Aku ngefans banget loh. Aku ngefans loh Mbak iki namanya. ngefans. Iya namanya Cok Percil itu ya. Eh. Iya. Apa ngomong tak bianting kempos we. Apa? Kok iso Apa? Salah ya? Kleru. Salah, Nduk. Adik Niken. Iya Aa. Oh, ndak pantes no. Lek iya Mbak Mas-mase kae Kalau enggak itu sama Iyang. gitu Perbedaannya ya. apa, Nduk? Kalau Mas Percet dipanggil yaitu AA. Karena selisihnya beda. Perbedaannya? Iya. Jauh kan? Kalau murid SMA 1 Nganjuk gandeng-gandeng. Ganteng-ganteng. Nih Mas Percil. Mas Percil ya ngono kae lah. Anak yo ngene iki Iya lho, ya Bos. masa ya kate dijelasin lah. Ora ya, usah nggak dijelasne aku karo Kuntet anjane keluarga toilet. Dadi Kok ngono ki lah. Aku ketemu di YouTube, di TV itu orangnya ganteng sekali. Ketemu aslinya ya ora. Pesek irunge. iyalah pasti mutah lah kamu. Kowe ngomong ora rene lho. Iki lho maksudnya. Ini lho tamu. Anak Iki sampean kan bapakmu. ganteng. Sampean kan ganteng. Iki lek karo adik ini saya anggap niku adik kula piyambak, Harus. anak kula piyambak Betul. sebab mulai kecil sampai sekarang sudah menjadi agak besar. Itu. Iki SMP sakmene lah, SMA-ne ora nguntal sembarangan. Nggih. Lho, awakmu cilikane awakmu sing ngomong. Iya, aku kayak didusi ya ya toh. Yen Didusi. Iya, Iya, biyen didusi. didusi. Dicawiki lek aku Tondone apa tondone? Enggak terus Ora nek pempese tondone. ngono kuwi disimpen nek jero Simpen. lemari ngono kuwi. Lah, kae sing tak- Padahal bekas lho kuwi. Lah, Kan ya saking dikene sayange aku. mbek aku. Kene aku jarine roti. Iya. Iki kan ning gene SMA Negeri 1. SMA Negeri 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Kamu memberi ucapan apa, Nduk Niken? Oh iya, harapanku untuk Iya. SMA Negeri Nganjuk 1. Semoga siswa-siswinya semakin pintar. Amin. Semoga lulus semua. Amin. Tercapai apa yang diinginkan. Siap. Semoga menjadi orang yang sukses-sukses. Amin. Amin. Genduk Niken Nggih. nak nembang mesti apik. Ayo, dipamerne suarane. Saya minta
mohon maaf, Ya, Mas Akbar. Ya, Tak oke, jenengan niku permintaan yang pertama niku gamelan apa musik manut jenengan? Yo, saya kembalikan ke Dik Niken, Jar. Iya. Gamelan apa Eh, musik? sama Deknane tahu duet karo Niken ya? Iya, ning gitu. Tahu toh? Ya, Apa lagune? apa kan? Cakra kembang. Cokro Kembang karo Dewa Tresno. Lha sing duet iki to? Laras Moro. Iki lho sing dadi bakul ciloknya sama teman. Hei! Silap. Beda, Bang. Saya nggak bisa awas aku. Ayo, Dok. Ngene, Nggih, Dok. pripun? Didelok, dicoba nembangnya yang kekinian aja. Oke, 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 Biar oke, anak-anak yang di belakang juga Contoh. Siap, betul. Nggih. Contohnya Sri Uning. Dulu. Oh, Iya. Aduh, maksudnya yang modern yang sekarang yang Lagu sing viral saiki lho bocah milenial roh ku lho. di TikTok Perahu juga layar. apa lagune? Oh Yo. itu ya. Apa, Ya Mas? metodasi. Ya. Ya Bukan nadanya Mas. top-topan Nadanya. itu kan ada toh. Oh top-top. Ya, Sop-sopan. top-topan, mendung. Oh iya. Top-topan dulu aja, bentar. Nggih, nggih, nggih. Nadane. Nadane ndek nganu Mas. Wih, terus nek C. Kula pun angkat tangan. Diomongi aja nyuwara. Hati kula acur-acuran. Kene iki pakai suara internasional. Ayumu tenanan ora editan sing marai aku kedanan pancen salahku dhewe ra ono sing ngongkon abot sanggane. Aduh, aku angel move on. Iki lho, bocah. Nanti saya nembang sama itu sama ada permintaan tadi ya. Oke, Oh siap. iya Bu iya. Iya. siapa tadi Iya, iya. naik panggung mari ngene. Oh, gitu. Ini biar Siap. demikian dulu. Top-topan ya, Dek, ya? Top-topan, Dok. Oke. Yuk, top-topan masih bersama Niken Salindri. 3, 2, 1. Bersama Asta Brata. Oli, Suka. suka-suka.
ampun adik-adik. pamit ati kula pun rasa sakit. Ayo terus. Don. Top-topan jamanku sing gampang rusak hatiku. Luar biasa. Emang yang bagus itu rapnya deh. Oh. Dari rapnya itu luar biasa. Si. Gula pun Sik. angkat tangan. Sik, iki sapa iki? Iki sapa? Iki wong apa setan? Kula tak pilih pamit. Ana sinden raine kaya demit. Ngapunten Mas Akbar. Ya. Niki perjanjiane tirose namung Cak Percil kalih kula Kalih Mas Kudet. Lah niki sinten nggih Mas? Niki Duka. garangan saking sinten Mas? Ketoke kantin Nyuwun iki. sewu niki ingon-ingone sinten nggih? Ketoke kok anu. Sinten? Kene ketoke kok ketoke ngati iki ketok. Rene Pak, Rene mriki. Kula pun Sik, iki ketoke kok. Masya Allah, ya Allah. iki wong apa setan? Kula tak Wilujeng siang, macange Mbak Limbu. Aduh, jadi suarane wedok lho suarane. kaya demit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam dari Binjai. Ya nyapo. Kowe iki sinden kok malah Ya, ape Jong. nyuwani lho. Aja ngebinjai lah. Tanduran gedang tek. Ngene wis karo omeh. Aja cecek-cecek Rapono, wis ngomong. Nyuwun sewu. Perkenalan. Ji, kula niki termasuk alumni SMU Negeri 1 Njuk, Mas. Siap SMA Negeri 1 Nganjuk. ah. Siap. Alumni kula tasih pantaranipun Mas Akbar menika. Sik to. Lah kok aku ora tau roh nek pantaranku. Anu kelasnya benten, Mas. Eh. Jenengan kelasnya teng Mlebet, kula teng Jawi, Mas. Loh. Lah sekolahane Jawa. Kula terbuka kok, Mas. Loh, lah apa kuwi? Apa? Nggih mboten wonten apa-apane nggih anu terbuka kok. Oh, gitu. Sami tapi mboten nami kok, Mas. Oh iya. Kula sekolah teng mriki namung setunggal wulan. Lho, kok mau saulan? Dulu men terus di DO, Mas. Lah ngapa? Alah perkarane namung sepele lho. Apa? Perken apa? Gara-gara laler aku ditokne, Mas. Laler kok. Wis laler iso metu lho DO lho. Laler iki menclok ning bathuke gurune, terus tak bacok. Lalere ilang, gurune. Budar. Oh iya enak. Ya murid Kowe iki wong stres iki. Tapi kula niki permintaan dari Pak niku kepala sekolah. Pak Siap, Asop, Pak Asop. Bapak Muhammad Asop niku kan kalau winginane kan kepanggih, Mas. Kula dipun bel kalian Pak Asop. Ditelepon. Boten. Ditelepon. Kepanggih teng perapatan kula dibel dindin ngoten. Oh, wong ngemis to, kowe iki ngemis to. Ya ngomong di bel mobil. Lah kowe telepon ra duwe kok ditelepon. Non sewu paring asma sinten tak kenal maka tak kampleng. Ya. Tak sayang kok Namane. Injih dipun tepangaken Ya. nami kula Litiana Yamet Kudasi. Oh iya. Apik. Mbak Liti Yamet Kudasi. Ji. Mriki badhe ngaturne napa? Kula badhe madosi jane mriki tu madosi sederek kula. Sinten? Sinten niku? Goleki dulure sampean. Nggih, Sinten? Sekolah ning kene. dados guru. Oh, dadi guru. Sinten. Bu Fitria niku tasik kalih kula kan tasik niku to. Oh, Sederek. Maksudnya Kula kalian Bu Fitria niku tasik dulur Sinara Wedi, Mas. Wedi ora wedi. Lah iki maksud iki dhisik tau golek wedi bareng. Oh, Bu Fitria nggih. Bu Fitria Masa sik dulur. Masa sik tasik dulur. sederek. Terus masuk lek wis ketemu apa ngomong apa? Yo enggak nyapo-nyapo, Mas. Yo kuwi kan termasuk guru favorite murid-murid kene to, Mas. Oh, Bu Fitria ya. Heeh. Coba nanti biar ke atas panggung saya ingin Nanti. tahu. Ya. berarti masih saudara sama kamu Bu ya? Fitria. Mana ya? Masih saudara belum tahu Bu Fitria? Belum. Google, Mas. Bu Fitria iki lho. Lho, Endi? Lho kok mbok urut. Sing ndi? kae lho Bu Fitria. Sing ndi? Kae lho. Lho. Sing ndi kok
Loh, Sik to ngenakmu kok iso rene gitu. golek sinyal. Kok sinyal. Nembang apa Mbak Yu sama sebelum Bu Fitria Ya. sama nembang dulu. SMU Negeri 1 SMA, Nganjuk. SMA. SMA Negeri 1 Nganjuk. Ya. Kemarin juara 1 paduan suara internasional Siap. diikuti 12 negara. Sing latih sapa? Awakmu. Sing latih kuwi sapa? Sampeyan. Loh, aku ki takon. Takon menteleng. Takon ora menteleng kok Mas aku koyo ngomongi ae. Tapi luar biasa sekali. Ya sampean pamerkan suara sampean yang kene. Ji. Pamerkan. Ansal nggih. Oh boleh. Oleh. Boleh. Jenengan nyuwun napa lagu napa? Wes bebas merdeka bae. Bebas mawon. Takon ae ndang nyanyi. Aku lah elek lah yo ngisin-ngisini reputasiku sebagai Alah. murid teladan. Reputasi opo? Pak Sopo? Pak sopo? Pak Abos. Pak Asop. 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 Malang kok piye mbok wolak-walik. Pak Abos ya. Pasti bose SMA siji ki yo Pak Asop. Asop. Pak Abos kuwi. Mbok wolak-walik kok Malang Mas aku ya. Ejal pamerno apa? Nyuwun anu Mas. Gamelan mau nggih. Oh, gamelan oke musik Kapakne. oke. Kowe njaluk gamelan arep mbok kapakne. Arep tak dol. Nembang. Malah Pasti nembang iso ngono ya takon. Ah ya. Nyuwun pelok. Wah, selindro. Wah, iki yang namanya Sik, nyuwun apa? Nyuwun apa? Pelok selindro. Pelok selindro. Apa ora oleh? Ora entuk ya dhewe-dhewe kok nggone kok. Pelok apa selindro? Selindro, Mang. Nah, selindro. Ya. Ya jan nembang iso apik ora suarane. Selindro ini sing pripun to anu? Yo ngene iki tintingane. susah tak dihanting kempos ya kemalan karo Mas aku. Ayo. Iya, Mas. Kuwi lho. Dari selindro iki. Nah, Iya apike suarane. urung, apike. Nduk, Nduk, urung. Kuwi lek geblak akeh apik, urung. Mas, ini iso anu kancing ning kamar mandi sing Nyapa? ngono. Tanya apa? Ganggu aku, Mas. Iya. Aku karo iki kan anu Mas, anak tiriku to, Mas. Nggih, aku asline anak iki bapakku. Oh, Bapak. Mas Percil. Dalam Sampeyan anak durung ngerti to. Sinten? Iki sing asli jenenge dudu Mbak Liti. sinten? Lha sinten? Iki iki namanya Mbak Anya layangan putus lho. Iki Mbak Anya layangan putus. Loh. Ya, sampean kok ngenyek kula. Kula ini kan termasuk anu wanita seperti Kinan. Apa kuwi? Film Layangan Pedot niku pun Layangan Putus. layangan gapangan. Gapangan. Ayo tebang. Ayo, Tebang, tebang. nggih. Ayo no. Tintingane, Mas. Wes iki lho. Oh, baik, Mbak. Nah, neno no. Nanane. Wis ane. Simper ledang, ledang, ler anadang, nyempeng marang asa sondir cinde alore, rek kopi rasa jam mangkalan domile. Katon lembeane meraga sinter ledang ler angadang nyempeng parang asa sonde cinde angore rek ngopi naca jemengkel adu wile Katon lembeane meraga, simper ledang, ledang, ler anadang, nyempeng marang asa sondir cinde alore, rek kopi rasa jam mangkalan domile. katon
katon lembeyane meraka simper ledang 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 lerang nyamping parang asa sonde cinde angore remo pinaca jameng keladu gilir katon lembeyane meraka simper ledang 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 lerang Selawi 26 Parang asa sonde cinde angore remo pinaca jebul yuk sekali lagi
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nduk, anakku Limbuk. Piye Yung, ana dawuhmu apa? Dikendhoni dhisik ya suasanane. Ya, leren dhisik. Heeh. Ing awan iki, ing dina iki ora ana tembung sing luwih endah sing kudu diucapake kejaba mung puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, ya Sang Hyang gesang sejati sing wis ngayomi marang awake dhewe. Ngono ya, Mak. Heeh. Merga ya saka berkah lan nikmati panjenengane awake dhewe bisa kumpul ing awan iki kanthi kahanan sehat lahir lan batin. Amin amin ya rabbal alamin. Sing angka loro ya kuwi selawat sarta salam kunjuk marang nabi panutan ya kuwi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah khususé Bagindo Hasan lawan Husain. Iya, iki awan iki nggelar adicara wayangan. Wayangan dalam rangka masih dalam rangkaian HUT, ya kuwi ambal warsa alma materku tercinta, ya kuwi SMA Negeri 1 Nganjuk yang sudah mencapai umur 41 tahun. Wah, ngono. Cara menungso umur 41 iki umur sing menep. Oh ngono. Umur sing menep. Tapi di umur 41 kuwi mesti akeh gapean-gapean utawi prestasi-prestasi yang akan diraih dan terus diraih oleh SMA Negeri 1 Nganjuk. Amin, amin ya rabbal alamin. Uga awake dhewe ngaturake terima kasih panuwun yang sangat banyak kunjuk sapa wae. Kunjuk marang ya kuwi ingkang angka sepisan pepundhenku ya kuwi Bapak Asop kang minangka dadi nyepeng punggawaning nyepeng pemerintahan utawa nyepeng punggawaning ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Oh ngono, minangka dadi kepala sekolah. Iya, luar biasa. Mau ya wis ketemu, mau ya wis kepanggih lawan panjenengane Bapak Asop ngaturke panuwun. Wah, matur nuwun, Pak. Iya. Luar biasa. Aku ki rene ki aku wis suwi rene. Terus tahun muncul. Heeh. Wah, aku manglen jan pangling tenan pembangunane luar biasa. Ning ngarep wis ana apa kuwi? Gapura ketok ya. Apa jenenge apa? Gapura apa ngono kuwi jenenge? Gapura. Ya luar biasa. Kabeh direnovasi, kabeh dibangun supaya luwih apik, supaya luwih nyaman anggone melakukan ya kuwi aktivitas kang ana ing jero sekolahan kene. Iya luar biasa. Ya kuwi selanjutnya Nduk, piye? Iki sing rawuh ya ta? Iki senadyan terbatas ning ana perwakilan-perwakilan undangan sing kepareng rawuh diundang rawuh ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Pak dan Rem ya uga akeh banget kang minangka dadi alumni SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh ngono. Kang saiki wis lenggah, wah saiki wis sukses kabeh. Iki membuktikan bahwa SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Dari dulu sampai sekarang tetap menjadi sekolah favorit, terbukti alumni-alumninya dapat menjunjung nama baik, terbukti banyak orang-orang sukses contoh pada siang hari ini. Wah ya, kabeh alumni SMA Negeri 1 Nganjuk sing kepareng rawuh hebat luar biasa, jempol 2 untuk SMA Negeri 1 Nganjuk. Wah iya, wah hebat luar biasa. Awan iki tetep acara rutinan wayangan. Oh wayangan. Walaupun keadaan Covid ning iki tetap memakai prokes. Prokes ya kuwi protokol kesehatan. Oh ngono Mak. Ya. Iki minangka wayangan mlebu sekolah ki aku mbiyen sering banget cilikanku. Oh no. Yen gegandengan karo Dispar Prabot ning saiki ya wis dhewe wae, Nduk. Ya, saiki dhewe wayang masuk sekolahan dhewe. Ya, ya kuwi ana ing SMA Negeri 1 Nganjuk. Oh, ngono. Ke-41. Iki acara rutinan. Ya toh? Iki termasuk di dalamnya ada pendidikan budi pekerti. Mergo bocah saiki iki menurutku
sisi lain kemajuan zaman globalisasi di zaman modern apa-apa serba canggih iki sing kudu difilter tumrap para siswa-siswa adik-adikku iki terutama adalah pendidikan budi pekerti. Oh ngono. Ora mung pinter name ning uga dadi bocah sing ngerti iso empan papan tata krama ya to angon wayah mergo awake dhewe iki wong timur. Oh dhewe iki wong ketimuran. Maka di kemajuan zaman ojo mung ngandalke kepintaran saja ning pendidikan budi pekerti yang paling utama. Oh ngono ya luar biasa. Wah jan seneng banget aku ini nek sowan ning SMA 1 ki jan seneng banget atiku seneng. Lah iya. Iki dhewe iki wis marambah makaping. Wis bola bali wayangane kene. Aku rung sekolah semasa aku wis biyen wis tau dalang ning kene, malahan. Oh, dadi wis marambah makaping, wis bolak-balik. Janjiku ning SMA 1, Nduk. Ki janjiku, saksikan dan dengarkan. Oh ya. Wayangan nak setahun sekali. Ya. SMA Negeri 1 sok nek nanggap aku bakal tak gratisi, tapi nek wis nanggap ping 100. Sik to, kamu kok wis tahun pisan umurmu ora ya wis. Ora amin aku guyon, Nduk, guyon. Oh, gratis kancaku akeh. Lah iya. Wah, iki saking ngebotiku, aku saking tresnaku, saking banggaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk. Iki sakjane ujian akhir semesterku ning kampusku Institut Seni Indonesia Surakarta iki durung rampung jane. Durung rampung. Iki tanggal 13 karo sesuk tanggal 14 ana mata kuliah praktek gaya pokok, pakliran gaya pokok. Kuwi mata kuliah. Ujiane dina iki karo sesuk. Jane jadwalmu maju ujian. Jadwalku maju ujian dina iki jane. Ning saking tresnaku karo SMA Negeri 1 Nganjuk, dosen tak telepon. Pak, kula benjing mawon, kula mayang teng SMA kula. Oh ya, ya wis mayang sesuk ujian. Lah ngono ki sing senenge mahasiswa karo dosen iki saling mengerti, Nduk. Lah iya, saking tresnaku wae, heeh. Mosok rezeki ditolak. Lah iya, luar biasa, luar biasa. Wah, iki matur nuwun dhewe mendoakan, sing baku mendoakan ana ing acara ambal warsa HUT SMA Negeri 1 Nganjuk kene. Muga-muga ditambah umur ya kuwi umur ke-41 untuk kedepannya dapat lebih selangkah lebih maju sesuai dengan motonya yaitu bersatu, bermutu dan tetap piye-piye lali aku. Bersatu, bermutu nomor 1 ya. Aku bersatu, bermutu nomor 1. Maklum Bu, tahun wingi mboten wayangan begitu. Dadi lali kabeh. Bersatu, bermutu nomor 1. Wah, luar biasa. Aku rene iki mengi Nduk, pangling apa? Wah, guru-guru anyar ki yo akeh. Guru-guru anyar ning SMA 1. Heeh, akeh banget. Dan guru-guru sing lain sing wis mucal wit aku ning semasa kuwi ya mau ketemu kepanggih. Wajahe ana sing wah lebih awet muda, ana sing luwih bahagia. Tapi aku gumunku siji, sing panggah ki kok Pak Maryono ya. Ki ada apa ngono lho. Kok liyane ki luwih awet muda, luwih ki luwih bahagia ki kok Pak Maryono panggah jabrut wae iki ngopo to ki jane. Ya seksi sibuk, kok seksi sibuk maklum, Nduk. Ha iya. Sing ngubiak-ngubiak ya kuwi, heeh. Wis matur nuwun, matur nuwun. Jadi ana ing SMA 1 wis aku bangga banget, Nduk. Muga-muga adik-adikku kabeh kang isih sekolah ana SMA Negeri 1 Nganjuk untuk ke depan dapat yaitu meraih cita-citanya yang diimpikan. Oh, amin, amin, amin ya robbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. La haula wala quwwata
Mas Heru. Dulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mong 5 waktu mungkar lan nafsu Sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 Sekali lagi. kanggo mrasa sembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu sadulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lan dalu mong 5 waktu kanggo mrasa mungkar lan nafsu. Iki karo nunggu sing kepareng penghibur bintang tamune awan iki. Karo nunggu. Iki terbukti aku mau kondo yen prestasi SMA Negeri 1 Nganjuk tidak bisa dipandang sebelah mata. Iki ana catatan ya kuwi prestasi-prestasi yang ditorehkan oleh para siswa-siswa SMA Negeri 1 Nganjuk diwaca. Ya kuwi sepisan medali emas Festival Paduan Suara yang diikuti Festival Paduan Suara 12 negara yaitu Thailand, Sri Lanka, Korea Selatan, Singapura, Polandia, Malaysia, Filipina, Italia, Kanada, Indonesia, Spanyol dan Bulgaria. Wah iya, paduan suara internasional. Wah iya, Angka loro iki ana juara 1 desain jembatan ana ing ITS. Terus juara 2 debat bahasa Inggris sekabupaten Nganjuk. Debat bahasa Inggris. Terus meneh juara 2 debat bahasa Indonesia. Bahasa Inggris ono, bahasa Indonesiane ya ono. Juara 1 prakarya dan kewirausahaan produk mie ayam ubi atau miyabi. Lho. Iki ketoke lombane ning Jepang, Nduk. Lah iya. Terus seterusnya ya kuwi juara 2 solo vokal tingkat provinsi. Wah,
Banjur lanjut ya kuwi juara Pegasus SMA Awards 2021. Wah, iki Pegasus iki wit biyen berprestasi. Ngono. Terus meneh juara 1 tari tradisional tingkat nasional di Universitas Indonesia. Tarine hebat, luar biasa. Ya. Iki ana meneh ya kuwi Jember Fashion Carnival tingkat nasional. Ngono. Iki uga juara. Luar biasa. Oh, iki prestasine sangat luar biasa. Ya. Mula patut kanggo alumni SMA Negeri 1 Nganjuk ki akeh sing dadi wong sukses, akeh sing dadi wong berhasil ki tidak memungkiri ya Yung. Sing kepareng rawuh ya kuwi Pak Danrem, saka Madiun, uga kepala cabang Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur wilayah Kabupaten Nganjuk uga rawuh. Oh ngono. Uga kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Nganjuk. Iya, jajaran Forkompimda Kabupaten Nganjuk, kepala Kodim 0810 Nganjuk. Oh, dan sponsor utama PT Exindo 57 Jatim Bapak Haji Panito. Tepuk tangan untuk Bapak Haji Panito, luar biasa. Ya. Nah, Bapak Haji Panito iki yo alumni kene. Piye to masamu? Alumni kene iki bersatu, bermutu dan nomor 1. Ya toh? Kuwi makane Bapak Panito ki menjadi orang nomor 1 wis sepantase, Nduk. Oh ngono ya Pak. Kandhani kok. Lah iya, wis aja tekan dindi, luar biasa. Sing padha rawuh. Luar biasa kok, Nduk. Ayo iki diselani lagu-lagu dhisik. Uga iki ngaturake apa ki karben ora lali. Ya, iki salam saka komunitas penggemar awake dhewe sing setia memantau channel awake dhewe Astabrata Media. Ya kuwi sing saka luar negeri ya. Hong Kong, Taiwan ki uga memantau ing pagi hari ini. Live streaming awan iki. Astabrata Media karo cerdas berprestasi. Astabrata Media harus cerdas berprestasi. Jadi wayangan awan iki sing ora kepareng rawuh iso nonton lewat HP-ne. Oh, ngono. Saiki iki apa-apa serba ngono kuwi. Oh, awake dhewe kudu mengikuti perkembangan zaman, Nduk. Oh iya, luar biasa. Ya iki nggo nyelani dhisik, kanggo nunggu bintang tamu, diselani gending sak lagu. Ya. Iki ana pamintane ya kuwi setya tuhu. Ora usah nganggo bawa, langsung bae. Iki permintaan saka komunitas penggemar kang saka luar negeri sing memantau pemantau setia channel Astabrata Media. Ya, iki panyuwune sing nembang Dik Sinta dhisik. Oh ngono, setya tuhu. Oke. Tanpa bawa langsung bae. Oke, siap. Maka Dik Sinta buka celuk mawon. Setya tuhu dados. Sekali lagi Dik ya nggih.
bablaske tembang kangen. Tembang kangen. Dek niki kan Salindri jumeneng nggih. Tembang kangen. Tembang kangen. Ya.